Bener. Ding mau ya. Tadi jam 4 sudah sampai sini. Sudah sampai sini. Iya, Mas Gading sampai sini jam berapa? Oh, saya tadi malam tidur di sini. Kok tidur di sini? Iya, nginep sini. Mboten wau jam pinten nggih wau. Jam 3, jam 4, setengah 4 sampai sini. Loh, sama. Lah sama. Berarti kita jodoh. Lah iya. Oh lah iya piye to? Genah bareng kok. Nggih lah. Iki Mbak Elisane kok ora munggah to iki? Apa siji-siji? Oh, satu-satu. Oh, satu-satu nggih. Niki. Iya. Iki kalih maca pamundutan nggih, Dik. Oh iya, Mas Gading. Endi mau amplope, Mas? Oh, lah iki apa? Nah, iki ana loro to. Nggih. Enten kalih. Lah niki mengke sik niki sik maca kula, sik niki sik maos Dik Lintang ngaten. Oh iya. Nggih, niki amit nggih. Iya saya ngedram kepiye kurang briefing pas saya ngedram ki. Ya. Alhamdulillah puji syukur mojo kersane Gusti Allah. Gusti ingkang Maha Agung. Dene awake dhewe sowan. Sowan ora ngendi iki, Mak? Iki sowan ana Dusun Gejayan. Kelurahan ngendi kelurahane? Condong Catur. Banjur terus iki ujupe barang. Ujupe apa, Mak? Ujupe iki apa jenengane? Merti Dusun. Merti Dusun. Tasyakuran Merti Dusun. Tasyakuran Merti Dusun.
Iya kaya ngono kuwi no. Iya. Coba dijelaske. Waduh. Kon jelaske iki. Iya. Oh padake cah bodoh. Piye to? Tujuane merti dusun yaiku mujudake rasa syukur marang Gusti sing wis diparingi rezeki lan keselamatan. Iya, banjur nglestarekake budaya lan tradisi leluhur lan nguatake tali kekeluargaan. Ngomongin kekeluargaan wae angel ran jamak. Apa aku ketularan sing mayang mawan apa ya? Ya ora, Pak. Heeh, iki tak teruske sik. Iya. Lan kebersamaan ing antarane warga liwat kegiatan kayata. Apa? Kayata upacara adat, donga lan gotong royong kanggo nuwuhake masyarakat sing rukun lan sejahtera. Iya, Mak. Banjur apa? Ayo teruske. Wong naskahe isih akeh. Oh iya, Ding. Terus tujuan utama, iki tujuan utama, Nduk. Iya. Tujuan utama merti dusun ungkapan syukur. Ungkapan syukur. Masyarakat ngaturaken puja puji syukur dumateng Gusti Kang Maha Kuwaos awit saking sedaya kanugrahan lan kanugrahaning bumi kadosa rezeki, keselamatan lan katentreman. Iya, sak banjure. Pelestarian budaya. Pelestarian budaya. Tradisi iki duweni ancas kanggo nglestarekake lan nglestarekake nilai-nilai kearifan lokal lan warisan budaya leluhur sing wis diwariske turun temurun. Iya, Mak. Sak banjure ana meneh, isih ana meneh. Apa, Mak? Nguatake kebersamaan. Nguatake kebersamaan kuwi kepiye? Ngene ya. Nguatake kebersamaan kuwi kaya merti dusun iki minangka ajang silaturahmi lan ngumpulake warga. Nah, nguatake rasa kekeluargaan, kebersamaan, kerukunan dan semangat gotong royong ing urip bermasyarakat. Iya. Terus sak banjure apa meneh? Wis ya meng kuwi terus saiki pandonga lan panyuwunan kanggo keselamatan. Iya. Saliyane wujud rasa syukur, warga desa iki uga minangka pandonga lan panyuwunan supaya warga desa diparingi keselamatan, diparingi ketentreman lan ketentreman saka kabeh ancaman lan bencana. Iya ngono kuwi, Mak. Amin. Iya, aku lali amin. Terus apa meneh? Pembangunan ekonomi lokal. Aku tekan pembangunan ekonomi lokal wis ora apa-apa. Pembangunan ekonomi lokal kadangkala bagian desa uga buka kesempatan kanggo baku lokal kanggo adol panganan, omben-omben lan kerajinan saengga bisa nguntungake ekonomi lokal. Ngono ya, Mak. Iya. Lho, ngono ya, Mak. Kok nganti kleru aku nganti tak sauri dhewe. Iya. Sabanjure iki apa jenengane? Awak dhewe iki bengi iki ana sing spesial. Spesial kepiye? Spesial ki maksudnya dhewe dikancani karo bintang tamu. Bintang tamu. Tak kira ki sing spesial martabak, Mak. Udu, nek martabak wis mau sore. Mau sore martabak wae aku sing bayar. Neng angkringan mau sing bayar ya aku. Etok-etoke angkat telepon men ora bayar. Wah, jan. Le telepon gimik, "Halo, kepiye?" Iki nang kene ngono kuwi. Terus bahasa rampung bayar kok terus dipateni telepone. Lah ketok banget to nek arep bayar ngono kuwi. Sapa kuwi? Sing demung loro kae. Sing keplok-keplok kae pelaku utama kae. Gaweane wis ngajarake sing ora apik. Ngajarake sing ora patut dicontoh. Ngono, ayo ngono kok sapa-sapa kon teko nang omahe. Arep diajari sing elek ketok iyan. Iya. Ya ayo gek diunggahke sik bintang tamune men ngewangi awak dhewe. Heeh ngono kuwi. Soale aku nek ora diwangi biar bintang tamu kuwi mau. Iki rong lumpukke bahan ki iso jedot munggah sirahe. Iya, karo dilumpukke alon-alon. Heeh, engko karo dienggo sangu mengko nggon gara-gara. Iya. Bengi iki bintang tamune sapa? Bintang tamune yaitu sapa to? Mbak Elisa kalih Mbak Lintang Kairo.
Dek Lintang Kairo. Loh, iya. Padiake. Iki terus karo mau bar foto bareng Yohan sing demung kae, gleleng. Gleleng terus aku ya muni, iki tek aku, do tek amu. Aku ya omong ngono kuwi. Padiake kok. Arep tak geluti mau ki terus bar foto mau ki jane ki. Iya, ayo gak diunggahke. Heeh, ndak selak omong akeh-akeh ndak engko ndak bintang tamune. Iki jam pira to jane iki? Walibuan jam 10 ki gak santai. Ha iya. Isih suwe. Iya. Walibuan tekan jam 2. Atere suwe banget. Neng kae ana sing bengok setuju ngono lho. Iya ora mengko diteruske ning goro-goro. Ha iya ayo karo ngunggahke bintang tamu Mbak Elisa karo Mbak Lintang Kairo katuran jumeneng. Sepote kanca-kanca kula nderek. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Dek Lintang. Wah, jan. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Aku ya sehat kok aku kok. Ah. Mau Sehat. jane rada mumet mau. Oh lah kenapa? Kau apa jenenge njaluk vitamin kancaku lah kok meng marake mumet vitamine. Loh, dikasih vitamin apa tadi? Mbok ora ngerti vitamin apa terus juk bar munggah rene panjenengan munggah kok aku ketoke ketambahan vitamin to. Terus tadi sehat walafiat koyo ngene iki. Oh, bisa aja jenengan. Wow, dugi mriki jam pinten, Mbak? Loh, lah wow kena dugi mriki kan Iya, kita Ding, vote bareng. bar to Mas tadi. Oh, ding. Kita vote bar. Ding mau ya. Tadi jam 4 sudah sampai sini. Sudah sampai sini. Iya, Mas Gading sampai sini jam berapa? Oh, saya tadi malam tidur di sini. Kok tidur di sini? Iya, nginep sini. Mboten wau jam pinten nggih wau. Jam 3, jam 4, setengah 4 sampai sini. Loh, sama. Lah sama. Berarti kita jodoh. Lah iya. Oh lah iya piye to? Genah bareng kok. Nggih lah. Iki Mbak Elisane kok ora munggah to iki? Apa siji-siji? Oh, satu-satu. Oh, satu-satu nggih. Niki. Iya. Iki kalih maca pamundutan nggih, Dik Oh nggih. iya, Mas Gading. Ndi mau amplope, Mas? Oh, lah iki apa? Nah, iki ana loro to. Nggih. Enten kalih lah niki mengke sik niki sik maca kula sik niki sik maos Dik Lintang Oh ngaten. iya. Nggih niki Amit nggih. Iya, Mas Nggih, Gading. Amit. Loh, kok ora Elah, dicolne kok ora dicolke kepiye to iki? Loh, Elah. piye to tanganku ora dicolne iki lho. Elah iki piye ora to dicolke. jane? Iki nek ora dicolke aku selak rono lho iki kok. Loh, ya to ora. Oh, toh, lho, aku selak rono. Lho. Kangen to karo aku Walah. makane ora dicolne. Elah, iki kayak kepiye? ngono. Lah aku engko tekan Iya, kono tenan. Kangen sama aku ya kamu ya? Enggak diculin ini tangannya ini. Tak rono bae aku tak. Oh iya, ayo sini. Pak, jenengan iku ngedang-ngedangi mawon, ayo Mas. Wah, ono to, Mas? Wah, ngedang-dangi. Kok terus juk pindah tenan ya jebul. Gimana Mas Jebul pindah Gading? tenan pripun? Ajeng niki riyen apa niku riyen sik di Manut baca. mawon, manut mawon. Niki riyen mawon. Oh, nggih. Nggih niki. Yu cange nggih Mas Gading kula nyuwun lagu Ninggal Katresnan dipun bawani kangenku tanpa upama ingkang nyekar Mbak Agnes. Panyuwunan lagu saking Ibu Sri Wartini Warnosri Utomo matur nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Yang itu sudah Mas Gading. Sampun Yang niki. ini wonten mundut lagu Nggih. dari Sinten niku? drekan. Pripun Ini apa to, Pak? mboten No, Oh, diwaca bareng nggih. Iya, Tak toh, wacane Jani. bareng. Ini namanya
mundut lagu pas Ya. limbukan. Nah, terus Dari D. ya tau ngono ya ra iso ngono lho Lah ya. mulane iki tak pasrahke jenengan. Lukito. Nggih, pokoke mburine Ya. iku Lukito. Terus alamat Alamatnya dari MY. Kok ono Y-ne barang to iki? iki tulisannya ora genah, Mas. M. Iki apa iki? Ini namanya M Y. Y. MY. Iki D. MYLOFE. Oh my god. Iya juga ya. Harusnya tuh kamu juga bilang. Iya ya. Dijawab gitu. Ini namanya mundut lagu nopo niki oleh Mbak Elisa Orkarus, lagunya Lestari kalih ninggal katresnan. Berarti sami kalih niki. Oh, sami. Nggih. Nggih. Terus napa niki? Oh, Ini ucapan. ucapannya. Nggih. Urip iku urup. Ki jawane arep ngewehi ngano bebungah, Anu, Mas. Apa jeneng? Apa bebungah napa? Apa? Ini dalamnya ada isinya, Oh, Mas kandel lho Gading. niku dicek riyen. Bukain dong, Mas Gading. Oh, nggih kula bukake. Eh, Kedap nggih niki dilem soal niki. Oh, lem nganggo lem nggih apa ya? Kuraket banget to iki. Kedap. Waduh. Ah niki sampun. Neng meng separo ning buka. apa isinya, Mas? Ah isine wah abang-abang Wah, merah-merah niki. Alhamdulillah, terima kasih banyak Nggih. dari Bapak atau Ibu Lukito. Matur Nggih. sembah nuwun sangat. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Amin. Sehat selalu, panjang yuswa. Amin. Ini yang dipinangkani dulu yang mana, Mas Gading? Yang- Ada Lestari nopo ninggal katresnan iki kalih Mbak Elisa. Nggih nuwun. Apa sama nggih. Mas Gading aja? Waduh, Lestari, Lestari ya. mboten apal ya kula nek Oh. Lestari. Mboten saged Yang alus, oh ya lagunya. Nggih. Yang duet-duet dulu apa, Mas Gading? Apa ya yang duet-duet? Oh, neng HP ada tadi. Ada banyak. Apa? Sebentar, ada apa jenenge aku kon bawa apa ya mau ki? Kae Ano, Kadung Tresno. gegarane wong akrami. Heeh, lagunya Lagune tembangnya? niku dadi ati Oh, nek mboten Dadi klintu Ati. nggih. Nah, berarti kula niki bawa niki. Ya, kudu bawa no, Mas. Bawa nggih Bapak Ibu, Mas Gading bawa nggih. Nggih, bawa Mas Gading. Nggih. Gentenan Gentenan ya. yo. Heeh. Iki nganu kok sindane udah heboh kabeh to rumah saku kok. Udah entuk hiburan iki ngene iki. Udah seneng banget. Rumahsaku masa Kok muda, tontonan? masa muda itu kayaknya mbak-mbaknya itu kurang menikmati ya, Oh, Mas. kurang ya? menikmati. Iri Wah. sama kita ya. Mm-mm. Hah. Malah mburi muni turah-turah. Pripun Mas? Pripun? Ini saya di sana apa di sini? Derek mawon. Nah, di mana? Ajeng teng mriki, ajeng teng mriku mboten napa-napa. Oh ya, tombol kangen ya Mas Ah, ya. nggih. Jan. Pripun? Kula riyen apa jenengan riyen? Jenengan rumiyin mboten Wah, napa-napa ampun. Mas. Pripun? Biasane kula niku carry kok. Loh. Aku dulu ya. Nggih. Kegerane wong akrami Duh pancen nek suarane iki apik banget Terima kok. kasih matur sembah nuwun sangat. Jan apik tenan nek suarane. Anu aku. Apa terus ora pede aku ini. Alah, lah napa? Ora apa-apa. Suaranya Mas Gading juga bagus. Or. Orangnya juga bagus. Itu dari lahir. Oh, Wah, malah geleleng ya aku jangan aja. Mboten iki skincare. Ngagem skincare-nya skincare. apa? Anu ngagem kulit jeruk. Kulit jeruk ke skincare. Lo Oh lelat-lelat iki ya, ngene iki. rada unik ngono ya. Terus niki baringin apa? Anu nih cakepane niki. Dudu banda dudu rupa Mas Gading. Heeh. Heeh. Sepiro ki?
Semene ngono. Loh, sinten? Kula napa? Wah, tesih nganu ding jenengan ding. Apa kita bareng-bareng duet aja? Itu nanti kalau bareng-bareng Ya. saya blero nanti. Loh, Wong saya itu ndak bareng-bareng aja blero kok. Apalagi bareng-bareng. wah. Oh, aku toh iki. Nah, lebih Oh, nyata jane lah, iki. aku tuh pas ngenteni Kaya ora aku. kompak ngono. Heeh. Yo. Apa kamu mau tak Apa? pijetin dulu ya biar metu Oh suaranya? iya, biar metu suaranya Iya, itu mau tak dipijet pijetin dulu. Iya. Ya kene tak pijetin Mas Gading, capek kasihan Mas Waduh. Gadingnya capek ya Mas Iya, Gading ini- ya. ini kalau habis Besok dipijetin- Mayang kemana lagi? Aku kok nggak diajak gimana? Ya udah besok ikut. Hah? Besok ikut. Besok ikut. Mm-mm. Kamu ngajak sinden aku apa sinden yang satunya? Dua-duanya tak ajak semua. Nah, lo Boten. ngono ya, dua-duanya Wah, aku diajak. aku ngajak tetep ngajak Dik Lintang nek aku ki. Nganu mengko gampang. Nek kembrobyos kan mau aku ki wisan ki. Kok dadi kembrobyos kok sik. Kenapa? Wis. Oh. Anu sumuk. Sepiro ki mau? Hah. Sopo Kamu sing? kok grogi to Mas dari Kula mboten nembak? grogi. Lah pripun? Niki enten sik. Bengok-bengok ning mburi klir iki. Karo dibukake dindiki aku ki. Aku isin nek dindik ki. Tetap benda terupa. Kula niki. Nggih Mas. Among ati pawi tane. Tepuk tangan suaranya Mas Gading bagus sekali. Ya, ini agak gerok. Aku lagi krungu iki lho Mas. Waduh, Lek jenengan bawa kegaran. masak sih. Iya ya toh. Iya apa? Heeh. Iya mengko tak bawani dhewe. Ngono kuwi nganu Mas, dikirim Pripun? neng aku VN. Wah, aku tak VN. Arep. Nanti WA aku ya. Iya, gampang. Telepon mengko langsung ora VC VN. no. VC ya, iya. VCS ya. Apa kuwi? VCS. Kuwi apa? Loh, VCS Mas nanti kita Apa sampai rumah, kamu nanti masuk kamar, aku juga Oh, oh. masuk kamar. Terus? Kita VCS ya kan? VCS ki apa? Heeh, Lah, kuwi enak ki loh apa? Mas, enak. Kuwi ki apa? Aku ora paham. Video call silaturahmi. Wah iya. Piye to jane iki? Oh. Berarti Oh, kamu ya yang positif thinking, yang ora. negatif thinking Aku berarti. ki mikire video call serius. Wih. Ayo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang Gampang. yen angel Aku lagi mikir bahan iki. Lagi mikir bahan, Apa kok, lali Mas? aku. Aku ki lali nek arep mikir apa ya. langkung. Aku duwe pertanyaan. Apa Mas Gading?
Apa bedane Dik Lintang karo DPR? Aku sama DPR. Aku sama DPR. Loh, kalau aku itu kan manusia biasa. Kalau DPR itu kan Dewan Perwakilan Rakyat, betul kan ya, Mbak? Ya. Salah. Loh, lah kok salah? Ya nek DPR Ya. Dewan Perwakilan Rakyat. Ya. Nah, nek kamu gitu. The Apa? only and the one and only kuwi. Ya ampun. Nek main kok ngono dadi ra sido apa wong kleru kok. Api Mas, apapun yang kamu lakukan itu bagus Wah, menurutku. iya ya. Aku Sempurna. menek wit kambil wae apik kok. Oh, kambil lono. Tan kena ati numbas arta Nggih. Langgamnya duet nggih, Mas? Langgame duet, Nggih. buka catatan. Loh, ndak apa-apa, sambil baca ndak apa-apa. Nggih, kula Duet. mboten apal lho kula nek niki niku. Loh, ndak apa-apa, Mas. Mboten apal lho nek kula. Kedap kula tak buka. Nanti tak bantu, tak tuntun apa piye? Lah kok dituntun ki kepiye to? Loh, tak tuntun yang jalan yang benar, ke jalan yang benar ngono lho. Padake. Apa jenengane? Dadi ati. Oh iya. Nggih diucapkan sugeng dalu kagem sedaya warga Nah, masyarakat, pamirsa dan Bapak Ibu para tamu undangan nggih Mas Dalang. Nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Ya kayak Niki memetri desa nggih Mas Dalang. nggih, merti Ya, dusun. metri dusun. Nggih, Wah, merti nggih, dusun. merti dusun. Nggih. Nggih, pokoknya didoakan buat warga dusun. Gejayan. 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 Nggih, Gejayan. warga dusun Gejayan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, berkah barokah, rezeki ingkang melimpah ruah-ruah, Amin. tambah kebak, pokoknya semakin maju desanya, semakin sukses ke depannya. Amin, amin. Amin, nggih. amin. Sampun. Duet ya Mas ya. Oh nggih. Oh ya. Piye ya aku ra apal ini. Aku duluan ya. Nanti Mas Gading nyusul ya. Oh iya. Kok tak susul gampang. Sing kaya ngapa nyatane kelakon seprene anggar-anggar gandra pepindane malah banget tresna Pondok tutupa pengatine hati tetaline Copelan gedeni gede subradini waranganti dadak dadi Iya. Aduh, tiba apa ku? wengi dadi ati wong
Pripun? Nah kula niku mboten ngertos e malah Aku capek banget. Jenengan mboten capek mau banget. mboten duet lho marane. Lah kula mboten apal kok, mboten ngertos malahan. Apale apa? Hmm? Apale apa? Apale karo jenengan. Alah. Kowe dong apa kowe iki? Kowe dong apa kowe? Rina wengi dadi ati wong prasaja lahir gedene sadaka mati momong putra alos bebudine. Nggih, matur sembah nuwun niki wau saking Sembah nuwun Mas Gading. saking Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul niki. Oh iya, dari Mbah Miko, Nggih. saking Mbah Miko. Nggih, terus Pripun? lagi niki wau. Oh, panyuwunane Lah, niku wau. nggih. Oh, nggih matur sembah nuwun sanget Mbah Miko Nggih, sampun. dari Gunung Kidul. Kepareng nyawer 200.000 niki. Oh, nggih, matur Nggih. sembah nuwun sanget nggih Sembah Mbah Miko. nuwun. Matur sembah nuwun. Terus niki tesih kata lho niki sik teng HP niku. Oh, tesih. nggih. Mas minta lagu eling-eling Banyumasan saweran 300 dari Oh, Mbak Linda nggih. Singapura. Siap. Terus enten melih niki request tipul Gunung Kidul, Oriesa Oh, dari Mbak Nggih. Orisa yang nyanyi. dan Janu. Dan sinten? Janu. Janu, Mas Janu. Nggih. Oh, Mas Janu. Nggih, niki Mas Janu. Oh, jenengan, Pak. Mbah. Mbah, Oh, Mbah ampun Pak. Wis Mbah. Terus kali bajing loncat, Mbak Ayu saweran 250.000. oh nggih. Niku. Masih banyak lagi Mas Gading? Sampun telas. Sudah. Sampun. Kali niki Oke. enten melih niki ya niki. Nerek Mangayu Bagyo merti dusun padukan Gejayan Condong Catur. Nyuwun tembang caping gunung dijengklengke ingkang nembang Mbak Agnes. Saking Sat Lin Mas Condong Catur tanggap tangguh tuntas. Nah niki. Oh nggih. Nggih. Dari Linmas Catur. Nggih, Condong Catur. Nggih. Nggih, ampun dilangi condonge, ampun dilangi. Ya Condong Catur. Nggih, Oh, nggih, terima kasih dan terima kasih buat Bapak Ibu panitia semuanya. Nggih Mas Nggih. Danang Nggih. sudah menyiapkan tempat transitnya, Nggih. disiapkan makannya, Nggih. daharnya enak-enak ya Mas nggih, ya. enak, Apa wis Pak. jajal kok? Wah lah wis ya. Masa? Aku nek jajal nomor 1. Makan apa tadi Mas Gading? Banyak, tadi banyak tuh di sana. Banyak? Banyak. Saya makan Malah semua. padune urung mam toh. Saya makan semua tadi. Apa minta tak dulang? Dulang. Dulang, lah piye Iya. toh? Iya aku gelem ya nek didulang ya. Nggih. Nggih, Terus sakniki anu nginggake Mbak Elisa sakniki. Mbak Elisa. Nggih. Oke. Nggih. Yuk kancan-kancan jaluk. Nyuwun sepote. Sawote apa? Nangis. Ojo lali pawalingku. Kemana kemas janji-janjiku. Aku kang setia satu tak enteni nganti saelengmu. Spesial buat semua penggemar yang hadir. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Salam saking warga Laras. Ada bintang Kailo. Ada Mbak Elisa. Macange. Nggih, sugeng dalu. Bintang Kairo. Iya, selamat malam juga Sugeng Dalu Mbak Elisa. Ya, selamat datang. Iya. Ya, kamu dari Kediri kan? Iya dari Kediri. Iya, selamat datang ning Nyak yuk yuk ya. Oh. Eh,
ngayuk Jakarta. Iya, ngayuk Jakarta. Sumbeng po piye jane iki? Kok sumbeng? Iya kan Sumbeng orang kayak Sumbeng gitu. kan bilangnya ngau. Enggak, itu bindeng. Bindeng. Beda. Sumbeng sama bindeng beda. Bindeng. Bindeng. Deng. Bindeng. Ya. Bukan bindeng. Iya, bindeng. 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 Ya. Ya. Piye seneng enggak kalau ke Jogja itu? Iya, suka banget. Apa yang kamu sukai dari Yogyakarta? Alah, ya masa enggak tahu kamu. Ya kamu harus tahu. Tak delok dulu nek mung tekan kene padha wae Batagor karo Siome ya ning ndi ono. Apa kalau di Jogja kamu dapatnya apa? Aku kan dapetnya dia, gitu loh. Dia itu yang mana? Yang di sana. Itu yang pakai baju Iya, lurik. gimana sih Yang kamu? di mana? Si kue lapis itu, yang manis-manis itu. Iya. Nggak pernah diajakin jalan-jalan naik motor. Kalau di sini namanya JJM, Loh, jalan-jalan ini malam. kan DJM. jadi flashback ya, jadi flashback gitu. Pernah. Iya pernah. Pernah dong. Oke, jadi kalian pernah Pernah. motoran bareng? Iya. Pernah ya, kita Iya, pernah pernah. ya, lucu ya dulu Iya. ya. Hampir-hampir Kemana aja? kejegur kalen. Oh, hampir kejegur Iya. kalen. Jalannya peteng soalnya. Oh, jalannya pepeng soalnya. Iya. Oh, diajak jajan opo kamu? Aku diajak dijajanin sama dia. Jajanin apa? Iya dong, gue jajanin banyak. Banyak ya. Iya. Apa kemarin itu namanya apa? Kita Apa jajan-jajan itu? Kita jajan susu ya. Iya. Roti yang Roti. enak-enak itu. Oh, jajan susu sama roti. Iya. Masih ada gitu, beliin susu sama roti sama Iya. jajan. Beliin gudeg nggak gudeg? Hah? Gudeg. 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 Ya. Gudeg. Kamu sampai Jogja wis mangan gudeg burung. Belum. Aduh ya belum sampai Jogja Belum namanya. sampai Jogja, Ya, kalau belum. Jogja tuh ada gudeg. Gudeg. Ada juga geblek. Geblek. Aku kok nganu kok ngerasa nih iki. Geblek. Geblek. Nah, itu Geblek. makanan Jogja Kok harus coba. geblek? Ya. Ya, kalau ada agak ngalor setete itu daerah Setiti. itu ada namanya kaget getuk. aku. Getuk. Getuk. Ya, kamu nyoba belum? Makanan Jawa Tengah itu. Sudah. Ya, ada Getuk juga. sudah. Kalau daerah Gunung Kidul ada namanya truk bintul. Truk bintul. Teruk. Ya. Apa itu Mas Gading? Belum pernah kan? Lah kula nggih mboten ngertos sih. Kowe makane dolane. Kayak nganu. Nek numpak Ngene motor. dhewe iki panganan ini. Ora, kamu naik motor bablas tekan Gunung Kidul ya. Kidul. Betul. Ya, Ampun. itu ngajeng ler itu kan Kidul. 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 Ya ampun. Di sana ada makanan truk bintul tanya Mbak Ika tuh ada ya Mbak Ika? Truk bintul itu dari Ketan ada kacangnya, Itu daerah Gunung Kidul. Ya besok kamu bisa tuh sama Mas Gading nyoba-nyoba besok. makanan di daerah iya. sini Iya. ya, macem-macem. Nah, ini kan kota ya. Kalau kota ya itu gudeg. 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 Ya. Gudeg ya, bukan gudeg ya. Iya. Itu yang ada itu kupingmu yang budek nanti. Oh beda. Beda. Budek sama gudeg. Beda. Gudeg itu apa? Gudeg itu makanan. Kalau budek? itu kamu. Aku budek. Oh, ada juga itu budek. Apa? Kalau dikukur-kukur itu ada keluar. Ih, jijik. Tuh, itu namanya itu kan. Guys, Mbak Nuwun niki kalih menyapa niki kalih Iya. apa namanya sambil menyela minum air. Menyela minum air. Ya kan kalau ya. namanya kita menyuguhkan sebuah apa tontonan, Tontonannya betul tuntunan, sekali. tatanan. Nah, iki Iya. mau nenggon lakon udah ada tuntunannya, ada Sampun. tatanannya. Iya. Saiki tontonane. Tontonane. Carane tombo kesel dinggo sedaya masyarakat jayan masyarakat masyarakat wonten gejayan menika Ya Allah. supaya capeke kesele ilang. Nah, gitu loh. Mbah aku Nyoba. ora iso ngrasakne Mbak bosomu ki Mbak. Piye? Ya, Cara Kediri mudah enggak carane? Nek Kediri ya jelas gendeng wong sing ngrasakne kuwi. Oh, gendengnya apa? Gendeng itu gila. Oh, gila. Oh, aku pancen rodo gila tapi ora pati yo. Separo. Padahal pripun Pripun? niki Mas? Pripun? Separo gendeng. Sinene jenengan rada-rada ngeten iki to. Sak dalange Mbak jane. Dalange ya malah saya iki. Nah, kalau dalang itu memang harus gendeng. Kalau dalang enggak Iya. gendeng, Iya. itu enggak ditanggap. Loh, Dalang kok kudu bisa? gendeng, sing nututi dalang iki, ya Iya. apa sinden kudu koclok. Mergane nututi wong gendeng. Loh, lelek kamu ngatain semuanya gendeng. Iya. Terus yang nanggap kita itu gimana?
Gendeng, Heeh. koclok, kamu pekok soalnya tadi bintang tamune wong gendeng karo wong koclok. Siapa tadi kamu tanya? Heeh. Yang nanggap? Ya. Gendeng, pekok, koclok. Ayo, ngomongin Apa? apa aku ya arepe? Wicaksono. Wah. Soale gelem-gelar dinggo wong gendeng koclok karo pekok dadi siji digelar dinggo menghibur para warga. Wah, menika sik nanggap Luar biasa. wicaksono. Tak kira lah arep mbok jelontroke pisan. Ayo enggak lho. Nggih, mugi-mugi sedaya pangajeng-ajengipun sedaya Panjenengan kok pangejeng-ejeng. pangajeng-ajeng itu adalah harapan Dek Lintang. Kamu belum tahu, kamu buka Apa? pepak Boso Jawa ya? Kamu Oh, nggak iya. ada ya di gen Alpha, gen Z tuh nggak ada ya pepak Boso Jawa Ada, ya? ada. Ada. Iya itu. Kayak kita harus punya yang namanya pangajeng-ajeng. Kue kudu ngajeng Pangajeng-ajeng bahaya nek pangajeng-ajeng iki. harapan. Apa? Pangajeng-ajeng. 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 Ajeng-ajeng, pangajeng-ajeng. Ajeng-ajeng kok sedhuwur Hei. langit. Bermimpilah setinggi langit supaya kamu bisa turun di antara bintang-bintang. Ngono lho. Iya. Dadi nenek iso apa sing dari harapane, cita-citane sedaya Iya. warga sing wis tumplek-blek melumpuk makempul wonten mriki. Makumpul. Ya, muga-muga sakit to kasembah. Dan gitu loh, Dong. cerdas sekali. Kandhane. Masih omongnya rapati cetha ya jane iki. Wah, aku ki mbok ya. Aku lho turun Pak Lurah. Pak Lurah lho udah doktor ya kan? Dokter. Iya, aku ya muga-muga lah bariki ya, Pak. Wah, amin, Dongano, Pak. amin, amin. Dongano, Luar Pak biasa. Lurah. Jarang-jarang ya Mas Dalang ya. Ada Nggih. sinden terus cerdas seperti Mbak Oh, oh. Elisa. Dan mau jadi dokter ya Mbak ya? Mau Iya, ya. mau jadi dokter Oh. hewan. Hewan. Wes api-api dokter tambahi hewan burini. Ya, dari dokter. Moga-moga Dek Lintang juga bisa monceng. Amin. Ya Anggone aku gini-gini budaya ya. dulu yang ngomong kan juga jenengan. Dulu pas aku masih kecil ya. Ikut Pak Seno ya? Iya. Sekarang jadi sama anaknya. Gimana perasaanmu? Ada bedanya nggak? Ada speechless gimana gitu. Oh, speechless. Bedanya Bapak sama anaknya gimana perasaanmu? Lebih bahagia waktu ikut Pak Seno atau sama Gading? Sebenarnya kalau masih wonten almarhum kan jadi lebih seneng gitu. Ya, kayak jadi anaknya gitu. Iya, Ya. jadi ada yang merestui. Iya, gimana namanya? Apa itu Oke, namanya? jadi ada yang merestui. Ini diwakili sama teman-teman warga Laras juga. Iya. Ini kan itu istilahnya juga anaknya juga gitu Iya. kan sama warga. Jadi teman-teman merestui enggak ya kira-kira? Nah, gimana aku, ya? Aku sebagai partner gitu kan, sebagai Nah, kakak. Aku kalau merestui. kamu kok. gimana? Aku merestui. Oh, kok. masa? Full. Tak kasih restu yang banyak buat kalian berdua. Ya, tapi yang namanya jodoh tuh jangan bangga dulu. Jodoh tuh nggak mesti. Iya. Ono sing pacaran Jodoh wis di 10 tangannya tahun Tuhan. ras itu. Oh, kayak sapa? Ono. Sapa kuwi? Sapa ya? Ambo. Yang namanya jodoh sama bojo itu beda. Oh, iya. Jadi emang kalau bojo itu gampang. Gampang. Tapi kalau dapet jodoh itu susah. Gimana? Susah. Iya, kalau jodoh itu akan awet satu untuk selamanya. Oh, berarti kamu pernah ngalamin? Nggak tahu ya, nggak tahu. Kalau itu soal itu nggak tahu ya. Ini cuma ceritanya orang-orang itu. Ngalah. Nggih menika mbok menawi kalih apa atur panglipur ya Mas Nggih, Gading. niki ganten Apa? WA Pak masuk Mundutan? lagi ini. Apa? Si eling-eling Banyumas ganti Eling-eling lewong bupras Ya. Mas. Ya. Ning iki rada ana kabar rada buruk iki. Apa kok buruk? Duite Mas? wis tak titipke Kiswan mau. Kuwi rada Abang, buruk lho kuwi. Om Keswan. Sambung tekan ngene Mbah Wito iki. Wis wis tenan iki dadi angkringan. Lah iki tenan iki lho. Duite wis tak titipke Kiswan mau. Nah, Mas. Piro Mas Gimana? Gading? Gimana Om Keswan? Piro ya iki mau ya? Gimana Om Keswan? Di bawah Om Keswan. 300 e. 300 Mas. 500 jare. 1 yuta lho Mas. Nambah-nambahi wae iki. Dan mumet sisan. Ya oke, ini sama menghibur ada pamundutan. Tadi juga dari tante Niki Mbak malah 750 sing wis dititipke. Pitu seket. Mm. Pitu seket Mas. 750 lho. Genepi lho. Iki WA iki lho saka Mas Agus Kocluk. Oh. Pitu seket. Kok Ayo Om Keswan. Nah ke sapa? Oh, ora ding dipek ngono kuwi biasane. Oh Mas Janu. Neng kuwi mesti kelong 100 biasane. Walah ya pitu seket tekan kono mung seket. Heeh. Lewat piro dhewe iki.
talangi teles ya. Niki terus enten melih niki. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang, kula Mas Aji saking Banyumas Jawa Tengah. Ya. Nyuwun lagu gelo ingkang nyekar Bu Prastiwi, Ya. matur nuwun, maju Wah, terus. fansnya Bu Prastiwi Wah, banyak oi. sekali. Malam ini Bu Pras menjadi bintang kembali. Luar biasa. Nih fansnya Bu Prastiwi mana fansnya? Oh, Banyak sekali. Kandian yang Nona Prastiwi. Nona. Ya. Oke, tadi dari Tante-Tanti, itu juga dari Urbana. Ini Nggih. hadir di sini. Nanti aku juga menghaturkan podang kuning. Podang kuning. Oh iya. Ini sekalian ya. Iya. Tak ajak satu sinden ya. Sindennya iya. Niki mana? enten caping gunung lho niki. Capek gunung juga Capek ada. gunung juga Nggih. wonten nggih. Ya, oke. Yang mana dulu? Caping Mbak gunung riyen Elisa? apa pripun? Capek gunung boleh. Nggih, caping gunung riyen. Mbak Lintang boleh dijilek, duduk nggih. nggak apa-apa. Oh, nggih, Nanti terima nyanyi kasih. lagi. Tadi udah satu lagu. Nah, ini digilir, Mm-mm. Tak buka, terus ini jejer-jejer sinden lo 10 hari ini. Hmm. Spesial untuk Spesial. Gejayan. Oh, sinden warga laras komplit 10 jasai. Oh, niki nggih Om, masuk niki lagu Podang Kuning. Ya ada dari siapa? Dari Mbah Surat buat warga RT 01. Oh ya, Mbah Nggih. Surat. Ini kalau ini RT mana yang jadi ini panitianya? Mbah ya. Ada lagi? Pun sampun niki Oke, sampun. caping gunung dulu ya. Nggih, caping gunung riyen. Oke, nanti kalau misalnya selesai caping gunung Pak Lurah kerso minggah pepanggungan, alhamdulillah Nggih. nanti bisa ambuh tambah-tambah berkah. Nggih, tambah-tambah berkah. Berkahipun mawon Pak Lurah kok ora tekan ndi yo. Kali Pak Dukuh mengke. J, balik Pak Dukung. Sabar